Ngono ya Padang Mas. Cih, kene kelaturaken wonten Mas Doko Dasirin. Kita saking Mas Sujiyo nggih. Mas Doko Dasirin. Ya sikate digawe tanggal 7 bulan 10 Kusumo Wijaya Mas Doko. Ayah Januar ya wonten Ploso Rejo nggih. Sampun malih pun kata lebih tanggal 7 bulan 10 nggih tahu blek-blek wonten juragane Kusumo Wijaya Ploso Rejo. Adoko Dasirin Wijaya Kusumo. Gambar cukup gak iso, sing iso Mas Udiono. Gubuk kae nyimpen wadi tak kira dirinya ana kono ngati besok ora bakal lali bocah latahe ketutan yo kae kabak cerita piye Mas yo dok tengah wengi dok segere kasih jagat rino kira-kira seger bedok jembare ngono sajrone ngati aduh Dik depan luntur ya saya ati tobat nyemplik aku kowe dadi garwa marga leren ning gubuk asmara ngepingi kota sateruse Pak Lia Mundu merapat kene lo ya Jebol
dhewe